sah seneng memaki-maki orang lain. Setuju? Setuju gitu. Sing ora sah seneng memaki-maki orang lain. Setuju? Setuju gitu. Sing ora salat ya aja diseneni. Lah ngurung gelem kok kita opi ya aja peh tanggane ora salat terus dinengno. Ya ora pas gitu. Melu pengajian salat urung. Melu barang. Aja dilokke ngono to, Bu. Kapok. Mula orang sholat ki malah dijak pengajian. Kula niku duwe jamaah jadi majelis tarim Darun aja. Kula niku elek-elek kanggo niku majelis kula 3, Pak. Siji majelis Al-Muhibbin niku jamaah sekitar 60. Terus Darun Najah, terus Al-Bayan, terus yang keempat itu Al-Hasaniyah. Niku asli dari Madura membina majelis taklim sing kon nyekel kula. Terus diceluk ustaz wis patut ta. Ning nate kula ngaji ten Tirtamaya Tandu niku dumateng Al Mukarram Bobok Kiai. Ngene iku aku wanyel kok ya, Mbok. Kiai jenenge aku di pondok ya ora apa-apa, ora di pondok. Omah cilik lho gua kuwi. Kok diarani kiai, kiai kan di pondok pesantren iki. Agar kenalan nganti lali aku. Wis lali kabeh emang kowe nek Armanto nggih Bu nggih. Ketake nomor HP kula mangebel. Gitu. Nggih sisan mawon di Pak daripada kula lali malah Allah didinun janji adalah hutang gitu. Nami kula Muhammad Muslim asli Wonogiri ning lair kula eneng desa mriku. Iki adik kula nggih mriki nggih Pak gitu. Desa mriku terus kula pindah ke kota. Kula mbiyen dijodokke wonge entuk wong Penggung Gunung Pacitan. Aku ya wegah bareng pindah Wonogiri. Bojoku delala entuk wong Nawangan mriku. Lohetan ning mboten niku bapak kali ibu Morosepah niku dinas di Pakis Baru selama 40 tahun ning asline enten Prambanan cedak pabrik susu SGM niku nak jeneng-jeneng pinarak tenggene Morosepah kula mangkondo kula niku jamaah Pak Muslim terus mesti ditampa di matuk digawani kacang ora ketang sak eler gitu niku dadi kula mriyen ki cita-cita cilik kula kepengin teng kutha urip nang kutha. Ternyata hidup di kota niku lebih penak daripada di desa. Sebabnya apa? Ya luwih penak ya luwih rekoso ding. Nek enten nggih kula, arep tanggane niku mantu, ora entuk undangan, ora nyang ndak masalah. Tapi nek desa krungu speaker muni nggone yuwaliyem mantu ora diulemi tetep bingung golek beras, golek gula arep nggo jagong nyang nggone Mbak Waliyem. Nggih napa mboten? Nggih. Mula penak nang kutha. Sisi tidak penaknya nang apa? Nak hidup di kota. Ya pirang-pirang. Nang kutha ya nyetel tip banter pegewo. Nang desa Tirtamaya nek wawan. Sing Tirtamaya ndong lho. Wong gerawane ngalahke wong mantu, mriko nyetel napa Waljinah sing kono Krawitan, sing kono nyetel woyo-woyo gitu. Sing kono nyetel almarhum Dedi Kempot sing dhuwur ya gah kelangan ke anu nyetel Habib Syekh ya honono ya honono ya honono ya honono termuda gones ngono wis masyaallah nyang kuping dadi ra penak nyetel mbok siji-siji nek nang nggen kula digebuki karo RT-ne terus mun sewu kehidupan ngoten niku dadi kula aslinipun saking desa dapat hijrah ke kota. Di sana kalau duweni napa niku nggih kewajiban. Kula niku tiap hari niku rutinitas kula mboten pegawai negeri Pak Astu. Pekerjaan saya hanya mulang bocah-bocah lan mulang simbah-simbah. Do mati ya santriku do mati pirang-pirang. Angger katam Quran, ngolet 3 dina, 4 dina, 2 sasi, 3 sasi kabaran gerah. Lah napa, Mbah? Gerah to Mas Ustaz kula niku menawa kula rada panas, nak enjing niku adem, nak awan panas. Ngoten niku. Engko sesuk ngono dikabarke innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuh gampang mati. Mula ning wong piyai mriku kok angel mati mangaji kali kula.
Maksudnya ngaji Quran lho, orang ngaji ngaten iki. Nak ngaji ngaten iku uripe dawa. Dua kalau ngisi mriku mlaku ke Karangturi tekan mriku mlaku. Saujara dijemput ngapusi budaya nyandi gak aku ngono. Mlaku kula. Masyaallah. Kula orang sarungan ngaten iki katon dawa. Tahun 92 kula ngisi teng mriki jenengan salah orang lahir bocah-bocah sing nom-nom iki. Niki MC-ne orang lahir 92 gitu. Si bocah gitu. Niku. Jadi kula pun mlebet teng Jati dulu. Ternyata napa? Di situ wong ibadah ya ora padha kabeh. Ning ketika jamaah dadi padha, imam melu Allahu Akbar, tetep melu Allahu Akbar. Nah sing ora oleh kan ora melu imam. Arep ora iso maca Fatihah bener, nek jeneng mari imam salate pun sah. Ngoten lho Bu. Mula masjid kene isi, aja pinter-pinter lafale salat, doane sudah hafal, wiridane sudah hafal, malah kadang jang masjid. Akhirnya mau masjid dibangun apik-apik gur lebar. Kenapa mboten? Saiki kok ora enek masjid elek, kabeh sae. Sing ora apik-apik nggon kamar mandine. Ambune posinge 7 turunan. Apa meneh nggone wong wedok. Wah, aku gumun aku. Kula niku lho, Bu. Enek masjid kula dhewe ya sok bengok-bengok. Iki jane sok teke sapa ora dipangan sisan aku ngene iki. Lah kene ustaz lho, gue sok teke. Proyo wanyel lah gitu niku. Ya karepku ya masjid iki dijaga kebersihane gitu. Jaga kebersihan itu termasuk pangkal dari iman gitu niku. Men ngantuk? Ngantuk dereng? Selinge selawat sik Mas, kan ngantuk Mas. Anu lagune napa? Pun sak terserah jenengan. Sak lagu. Kalih anu niki kalih infake diubengke pindah. Satu lagu infake diubengke pindah mangko. Allahumma pun ngono ten wong aja-aja kadang ya ora lho kadang. Ayo to Bu, salat to Bu. Pak ayo salat, Pak ayo salat. Ngopo salat aku ora pengen salat. Lha ngopo kok ora salat? Aku ora pengen mlebu swarga. Lah nang ngono piye coba? Lah ora pengen mlebu swarga ya wis lho. Wis cuntel sampai di situ berarti. Niku. Mula ustaz kiai ulama wenangnya itu hanya sebatas aja-aja mandaa iladin aja-aja yang agama Gusti Allah. Mula sanajan to menapa kemawon kesibukan kita dituntut untuk salat. Iki Islam rahmatan lil alamin ngoten niku. Sing ora salat ya dibenci mergane urung entuk hidayah pun Allah subhanahu wa ta'ala. Nah entuk hidayah nun sewu. Tangga kula iki, tangga kula. Arep mati letrung sasi mamane blas kacilek ora mampu jeni banyu wudu kaya ngapa ora ngerti. Niku 3 sasi sebelum mati, sebelum sedo niku nembung kalih kula. Mas, kula ki kepengin nyang masjid ning isin. Ora sah izin. Jenengan teng masjid nak sing enten ngelokke mah ngomong kalih kula. Aku yo gayaku yo kemendel ngoten niku. Ono yo nyang masjid tenan. Akhire nyang masjid iki nek urung komat dereng mlebu, Pak. Wong jenenge wong anyarang nang ngerti masjid. Nggih napa mboten? Isin lho kaya isih kendel jenengan nek nggone maratuane kae. Nggone maratuane agek bari jawaban letrong dina nek ngerti. Wah, buka lemari nang marata ali-aline apik-apik ya gelange apik-apik, Bu. Ibu. Nun pangapunten nggih Bu, ali-aline jenengan niku pinten gram nggih Bu? Ngono kepengin gak dikai patine. Nek wong tuwek salat arep masjid iku dambake wahaya. Nek urung komat urung wani mlebu. Tak tekoni iki, mbok gek mlebu mboten napa-napa. Bekewo. Ngoten. Dhewe ora adil manggon nek sop depan mboten. Mergane urung mudeng salat ki piye? Engko sare nek ngarep dhewe nak kleru isin, nggih napa mboten? Wong gen kula pernah terjadi nek masjid gedhe lho bengen kula. Nak jamaah salat Jumat iku ora kurang 250 piyai. Sampai tekan dalan-dalan kadang nak pas rame. Niku ndelalah enten imam. Kuangkate masyaallah ora tak kandhake, nak dikandhake isin gitu. Niku ngimami Jumat. Allahu Akbar rukuk niku blek babas sujud. Jumatan geger. Imame piye to? Imame piye to? Kira apa mboten? Wong sujud kok rukuk kok bablas
sujud. Yo ditel ora ditinggalno, akhirnya ngadekan isin. Aku nak ngadeg isin, nak ora ngadeg nah yo kleru. Akhirnya nopo? Bar salam niku nangis. Datangi sono wis kasep lho lek aku. Wis kasep. Nasi sudah jadi bubur. Terus ora kena digawe sego meneh. Kira apa mboten? Kaya dene nuwun sewu lho Pak Bu. Jenengan kagungan putra. Agek nikah urung suwe ngoten, urung suwe pokoke agek terung sasi apa pira ndelalah kok bar nikah terung sasi kok piton-piton. Aja diseneni. Pokoke jare lafaz janaka artinya jannah, swargamu. Niku ana 4 perkara. Napa siji? Nah, napa samar, semar. Semar. Kuwi nak cara wong Jawa ngaran semar. Ning nak cara Arab samir. Samir niku maknane cancut. Cancut acincing. Ora cincing aja dhuwur-dhuwur Bu, nak cincing Bu. Maksudnya cancut gumergut niat beribadah hanya semata karena Allah Subhanahu wa taala. Diarani semar. Nak manten, semar ki mesem-mesemi, musa-mesem ya nenek kamar ki nak manten. Nak sebab manten tuwek-tuwek ngono kan mungkin mesem karo bojone. Apa meneh bojone kaya jenengan-jenengan niku gitu. Ora entuk duit sethithik kerja Jakarta pirang-pirang sasi, mantuk ora nggawa duit ngono te, ora tekan omah ora ditekoni. Gitu apa mboten? Apa Pak, ndak keng Jakarta jam pinten Pak? Kondur slamet ki Pak. Enak ora? Ora enak critane ngono. Malah kula iki tau ngaji teng Ngadirejo dibantah lho jamaah ngoten. Pak kula niku bojo kula lunga teng Kalimantan. Lah ngopo? Jenengan ora seneng Mbak ditinggal lunga semene. Kula remen Pak. Remen, seneng malah jarene. Ditinggal 3 tahun lunga nyang Kalimantan. Mboten napa-napa Pak wong ora teko. Nek gur potongane napa nggih istilah dapure kae ora teko ora apa-apa. Sing penting kula seneng kula Pak, duwite teko. Wong Krangga Jati enek sing ngaten iki? Enten. Masyaallah. Mbok aja ira-ira. Gawe karo dhewe. Gitu niku. Racake nuwun sewu ngoten niku. Lha niku lho. Pramila saking menek monggo. Enggak. Samir. Cancut gumergut. Nak sing kepengin ibu-ibu masuk surga, hormatilah bapak-bapak. Yang bapak-bapak kepengin masuk surga, sayangilah ibu-ibu. Allahumma Kanjeng Nabi niku masyaallah Pak, nak kali garwane sayangnya luar biasa. Mulang nyelok Siti sinten Aisyah niku dengan sebutan ya Humaira. Ya Humaira itu wong sing abang-abang pipine. Enten sing abang pipine? Msene ora anu orang nggo pupur gitu teman. Sing sebelah mesake. Wis ora sida tak share nduk. Siti Humaira. Siti Adam Sayyidah Aisyah radhiyallahu anhu Sayyid Anha niku nak Sayyidina Rasulullah nyebut ya Humaira. Hei wong anak ya apa? Hei istriku yang merah-merah pipinya. Kira-kira bapak-bapak enten sing ngarani ibu ngoten. Enek. Enten mboten Bu? Ibu panjenengan ki pamane ngono kondo. Bu, awakmu semakin tua kok semakin cantik. Enek kondo ngono mboten? Alah ora mungkin. Ora enek, aku yakin ora enek ngoten. Wong kula bojoku ijek nomor tak alem kok. Kesudi ya ngoten. Enten bojoku. Jane nek menurut Kanjeng Nabi malah kon ngalem lho Pak jebule. Kon ngalem. Pokoke mengke bar pengajian dialem, gitu. Mungkin jenengan ngalem terus dikai abang-abang gambar Pak Karno. Jenengan obo napa-napa mesti diparingi. Pak, anu Bu, aku mbok dikeke kopi to Bu. Kaya Pak Muslim kalau penakne dhuwur, hidangane akeh, ombene telu. Panganane buah-buahan aku kudu kethek ya. Areng mangan ya isin to ya. Engko gen digawa santri-santri ini. Pamane jenengan ngakon kanthi bahasa yang halus nggih Pak nggih. Bu, jenengan kok semakin tua kok semakin lembut. Masyaallah. Ibu ya gogloh ngono ki. Apa meneh tambah tumpangan 100.000 Pak? Mesti aku yakin akan runtuh hatinya. Wong nun saya lho, ciri khasnya wanita itu putih-putih bodoh. Putih-putih bodoh. Gitu. Semakin tua kok semakin sayang kali garwane. Niku alamat ahli surga. Amin Allahumma. Jadi semakin tua semakin sayang. Bareng yang masjid berduaan, jejer-jejer, putrane namate niku nangis. Masya Allah, bapak ibu kok saiki bareng tua nyang masjid bareng biyen padahal dijik nom padu wae. Saiki bareng tua kari rukune, alhamdulillah. Niku termasuk tanda-tanda ahli jannah. Rukun. Mula syaratnya gampang rukun, ojo tukaran.
Kula niku nanti ditangleti. Dan bagaimana seorang yang membina rumah tangga agar tidak mudah cerai. Kula ngaten iki. Tuku jawab penak, penting aja pegatan niku. Mbok ngamuk kaya ngapa angger pegatan awet. Kira apa mboten? Carane gampang, Bu. Carane gampang. Nak bapake sing ngamuk-ngamuk jenengan mang mendel. Aja ditumpangi. Nah, Pendowo diapusi. Jak main dadu. Wong piyayi Ronggajati jak main dadu. Kalah ngerti main dadu karo Sengkuni tetep kalah. Sengkuni ki licik gitu. Jak main dadu akhirnya kalah. Pendowo kon ngungsi. Ana-ana penting kok. Lali ya Kamiyaka suwene 13 tahun. Kon singitan ana Wirata suwene 1 tahun. Iki piye sepuh iki tahu gitu. Jadi lakon Wirata Parwa ngoten niku dadine terusan gitu. Kula teruske. Wong drengki srei niku kancane setan. Ya Allah jam 11:30 gitu. Oh dereng kurang 3 menit ya. Aku janji jam 11 kudu leren nak besok pamane sing kurang marem mang nanggapne mangundang kula. Ora larang tenang wae. Mung dikawal Nur Hadi gitu. Ora larang paling kira ya Pak Nur. Mbah sak sae aku ikhlas nah. Sak sae ampun mikir wah nak ngundang Pak Muslim ki larang jangan-jangan ampun gitu. Ampun bayangkan larange gitu. Sing penting apike ngaten iki lho. Apik mboten Pak? Apik nang ngarana apik sapa untuk belajar pirang-pirang tahun ngene iki. Gitu niku. Dadi ngoten disuni aja nganti tahwen. Lah akhirnya apa? Pendowo dadi ngrekoso kabeh. Mergo pokale Sengkuni kepengin muktekke para Kurawa. Terus asana man wonten dawuh Pendowo kae patenono. Ngono ora dipateni Ngastina Ronggajati iki dikuasani Pendowo. Ngono. Oh nggih man kok patenane. Sinten ingkang dipateni? Aja mateni Pak Lurah karo Pak Guru ngene ngingoni kowe lho. Aja. Sing pateni sing ora kanggo-kanggo wae. Ngono. Lah Sengkuni niku nuwun sewu, niku ampun ditiru, Pak. Sengkuni niku gambarane tiyang Allah. Mula wayang niku nak kepengin dadi wijaksana niru sang Begawan Bisma, nak kepengin Abiyasa, nak kepengin dadi wong wijaksana niru Puntadewa. Nah wong kepengin dadi ahli ibadah ya nura Kamyasa. Nak kepengin dadi wong sing cerawak bengak-bengok niru Dursasana utawa niru kula. Aku arep Dursasana kakangane aku. Kakang Dursasana. Dulure ya. Nah kepengen dadi wong sing drengki srei niru Sengkuni. Ora enak ceritane dua lang endi mesti Sengkuni iki dielekke. Ngene apa mboten? Sengkuni kok wih. Para anak-anak Pendhawa kabeh ayo. Padha manunggal sawiji nggir negara Ngastina klumpukake karo Pendhawa engko ratune aku. Lah pasti ngono kuwi undur-undure ngoten niku. Mula nuwun sewu. Nak enek wong kok ngoten niku berarti niru Sengkuni. Iki dulurku limang kabeh ngumpul sawah kae nggone bapak kae. Iku ora usah dijenenge sapa-sapa. Engko sing anu aku nek mandekane bareng bapak ibu mati. Lah rak demen wis kandha to. Kae tak jenengke aku dhewe kowe ora oleh, kowe ora oleh, kowe ora oleh, kowe ora oleh. Dulure papat ora oleh kabeh. Nak cara kula dulur ya gadlaken dhewe. Aku ya ngono nak. Kasar ya wis gitu. Nggih napa mboten? Masya Allah, niku lho, perkara-perkara donya ini ternyata enek sing nyengkuneni. Wong pengajian ya disengkuneni, aja pengajian, sing mangkat ger ustate ger muslim, bocahe cilik ning jane bagus gitu. Ning wis tuwek kae ketok. Wis tuwek ya ora apa-apa penting urip aku ya ngono iki aku. Ngono ke aja di Bu, aja wedi jenengan, aja pengajian. Engko malah duitmu sudah, duitmu 10 juta, kelang 10.000 engko ger karek 9 yuta 990. Ora genep 10 juta to, ora kena nggo kredit Avanza. Niku jenenge Sengkuni meneh.